Bareng nate Pak, kulo apa adanya mawon. Payae rotari nggih, rotari nek payae singkal namung kulo nggih garu, Pak. Kurang banter, kurang mencapai target golek duit, Pak. Sing agem siram, misalnya nanam lombok napa brambang niku lho, sing dalan nggih siram kan butuhe rada ombo, tadine diunduri agem rotari. Selama Covid kudu ora orderane. Nek kula anggere mboten di lockdown-e mboten sudo.